amane wel kata sini oh jejaki jroning waris badhok ulam tanpa tuwuk mina-mina padha magi adik-adik kadangipun Kakang Yayi Bratasena. Yayi Bratasena. Anoman Kakang opo? Mandheg dhisik, Ji mandheg. Tak sawang saka Kendali Sada Siadi Cancut Gumregut nggone bedoli keyon jroning wana mertani. Yayi Bratasena duwe sedya apa? Anoman Kakangku. Ora usah takon wadine liyan. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bratasena. Jalaran Bratasena pun didhawuh Kanjeng Wadestarastra. Didhawuhi apa karo wakmu Destarastra dinen babat merentani. Pinangka kanggo kamukten sedulurku kabeh Pandhawa 5 lan ibuku Kunthi Talibrata. Oh adikku Di, adikku Bratasena kene ya Di. Tak jarwani ya Di. Tata gelar wana merentani kuwi wujuding alas bondotan nanging kuwi ngono kedatoning para jin. Kuwi kratone para dedemit, kratoning para gendruwo. Apa Siadi ora kulak pawarta adol pangurmu jalma mara satu mati. Yen to Siadi mbacut, yen to Siadi terus anggone babat alas merentani iki engko bali karyaran. Wong kok wedi karo demit. Wong kok wedi karo druwu. Anoman Kakangku rasah kakaya tembung ora becik. Iki duduk perkaramu iki parane Bratasena. Becik kowe bali yo. Aja. Aku sing dadi pepalangmu nggonmu babat ana pren. Ya to ora dublak tak bongko. Hei. Anoman malumpat sampun Rapteng Naga Sari ulat mangandhap sang Byah Putri Adi. Oh adikku Di Bratasena. Yen tak rasa-rasa bener apa sing dadi sediamu apa sing dadi tekadmu? Kowe bakal babat wana mertani pinangka gawe kamukten sedulurmu kabeh. Ya to ya. Yen to ora kena tak balekake, yen to kowe ora tak ketuturi. Jejer aku wong tuwa ya mung sak bisa-bisa bakal sabiyantu kelawan kowe. Sak iso-iso aku barang bakal sabiyantu karo wekasmu nggonmu babat wana mertani. Pun Kakang sing ndombani Yayi Bratasena nggonmu babat wana mertani muga bisa kasembadan Bratasena. Kale mangre. Rek kendaraan awe rek.